Kerja tak lakoni, berjuang tak tekuni. Dinggo pejuang rupiah, kerja sing giat rasa kakean sambat. Mergo wong sing kakean sambat sejatine wong sing kurang mensyukuri nikmat. Akeh sithik teko mbok syukuri, ora usah nuruti gengsi. Awak dhewe kerja keras atas dasar awake dhewe ya anake wong ra duwe. Sing ra iso pak bu, duit nggih tuku paketan, pak bu, duit nggih pacaran.